Halo Besti, pengen gawe bumbu semur. Bumbune ya lombok digodhog karo miri, digodhog diulek. Bumbu semur engko keceki jahe kayak merica. Ya. Apa nia? Oh nia mara kowe durung mulai mara durung mulai. Ora. Ora, niat kowe durung mulai wis diterno HP ku kok. Dadi HP. Wis tak kon ngene. HP-ne ane iso urip. Mbah HP ku Asus mbah urip ora. Iso. Iso ane urip HP-ne wis. Benane. Heeh. Terus ben aku njen. Iya ya. Iso tak bayar itu. Ya mbah. Aku yo dulu tak kira yo pengi kalau udah buka aja. Ora nia. Besti lembut wes. Bumbu semur kayak. Kok gongso dikeceki. Jahe dikecek ae wes. Halo Besti, masak semur ndok. Bawang berambange gongso sik. Gongso sialum nak kene kok udan neh mulai Besti tapuk udan kawit jam 09.00 bengi masih iki jam 11 durung terang. Ini mau bumbu tak ulek tak kadai plastik ya Besti. Templongno bumbune ya. Enggak ada plastik bumbune. Bumbu dadi plastik. Semur lho, tahu tempe ndok. Es masake tahu tempe ndok disemur ae Besti. Ngambune merangsang pokoknya Besti. Mandul lampune. Wis niki kerucuk banyu ya. Kerucuk banyu. Kot kayak kecap, gula abang.
Rata santen nih besti, no santen pokoknya. Cemplung no sisan ya. Tahu ndoke cemplung no wes dadi siji. Kak wajan full. Umum besti. Wes ben dinganu sik ndoke ben ngasih hidang ya. Mop campur lampu utawan mantul iki besti. Enak tenan pokoknya. Dan udan mangan semur, mantul besti, semur ndak. Wes mantul.